Sampai semakan saking asimo Pokok-pokok Dimas jalur jaluran Dari malati ajang aku mongso mung tansah asok bulu bekti glondong pengareng-areng ana ngarsane Sinuwuning Astina minangka tandha bektine. Mula wis sawetara wanci Rama Prabu Trembaka ora bisa sowan ana pasewakan Ngastina. Dina iki Rama Prabu Trembaka bakal ngrawuhake Sinuwun Pandhu kanthi ngenekake adicara robyan-robyan. Nuwun inggih Kakang Harimbo. Mula ya Di. Hari palungguhan iki aku kelawan Siadi pinarentah ngaturake nawala kekancingan marang ngarsaning Prabu Pandhu Dewayana. Ingkang surasane tulis ora ana liya kejaba mung ngluhurake asmane Prabu Pandhu. Sinuwun Prabu Pandhu supaya katuran rawuh ana negara Pringgandani. Rehne wis adoh lakuku lan lakune Siadi saka Pringgandani, mongko wanti-wanti welinge Kanjeng Rama supaya layang iki mengko ditampa kalawan Sinuwun Prabu Pandhu dhewe. Di gandeng anggone leren wis sawetara. Ayo nerusake laku enggal bisa munggah ana setinggil negara Ngastina. Nuwun inggih mangestaken dawuh Kakang. Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara Maruta Pawana-bana margana Samirana lan marayang Pancabayu Wah! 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 Ah! Ah! Eh! Ai! Wey! Ahoi! Ah!
leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang lirlino tanpa kanin ing lirlino tanpa kanin ong yen tantu lusa mengko sang dyah utama ora sisip panduluku iki kaya buta pringgondani inggih kula pun Harimba kowe Arimba inggih ana apa keparenga dinten sak mangke kula minggah wonten Sitinggil negari Ngastina labet kula mundi dawuh sabdanipun Kanjeng Rama Prabu Tremboko kinen sowan wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Pandhu kowe arep sowan Prabu Pandhu inggih ora kena dina iki dudu dina pasewakan ora kena derajak munggah Sitinggil negara Ngastina oh mboten dinten pasewakan nggih iya yen gelem kowe ngentenono dina pasewakan ewa dene ora gelem kowe baliya ana negaramu negara Pringgondani mongko sowan kula niku kadhawan ngaturaken nawala piye mongko sowan kula menika badhe ngaturaken wujudipun Kintaka utawi nawala ngaturke layang ana ngarsane Prabu Pandhu inggih katur Prabu Pandhu Dewayana sang marting jagat ora susah kowe sing sowan dhewe Arimba layang saka Prabu Tremboko tak gawane lho dawuhipun Rama Prabu Tremboko layangipun boten kenging dipun tampi kalian sinten-sinten kejawi namung Prabu Pandhu pribadi ora kena negara kuwi mawa pranatan negara kuwi duwe aturan kari kowe gelem apa ora yen gelem layange titipno aku ewa dene ora gelem kowe bali yo weh nggo arep ngaturne layang munggah Sitinggil mawon kok mboten oleh ora kena nggih inggih menawi mekaten sumangga kula aturi nampi layangipun Raden Arimba kula wonten dawuh Raden kowe aja daya-daya bali mring negara Pringgondani ya lah lajeng keparengipun Raden kowe jejaga ana repat kepanasan tapel wates negara Ngastina lan negara Pringgondani eling-eling Prabu Pandhu kuwi gurune Ratu Pringgondani ora suwe maneh sinuwun Prabu Pandhu bakal tumedhak mring negara Pringgondani. Oh nggih. Mapan dawuhipun Kanjeng Rama, kula kedah ngombyongi jengkaripun sinuwun Prabu Pandhu. Iya. Nyuwun pamit Raden duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri Arimba.
ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Entuk srana dina iki aku. Muga-muga barengi Sintrang Samirana kanthi pancatan Nawala iki kanthi lantaran layang iki bisa aku antuk kamukten, bisa Harya Suman antuk kelungguhan. Sintrang Samirana keterikwane tanti kan guru Srempak kedu Sinuwun Pandhu, kula ingkang sowan Sinuwun Pandhu. Wanci
Persiapan sinden berdiri. Yo. Awas. Hey. Sekali lagi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nganggo leren nganggo ambekan luwih dhisik ya no. Iya ya mak iya ngestokake dawuh. Heeh. Perkara lakon banjaran sengkuni mengko kena ditutukke utawa dilanjutake ana ing sak rampunge season limbukan ning sing luwih wigati ayo aku karo kowe ngaturke apa to awake dhewe sing dadi hajat utawa ujub kabule awake dhewe wayangan bengi iki mapan ana ing stadion Brebek kene. Ngono ya mak. Iya ngestokake dawuh. Ning sing luwih wigati maneh kepiye mak? Ora lali aku karo kowe? Heeh. Angka sepisan ya kuwi ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yuang widiwasa. Ngono ya mak. Ya ngestokake dawuh. Kang wis malembarake keberkahan ya kuwi wujude kenikmatan, ya kuwi becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga aku karo kowe sak rombongan
bengi iki bisa manunggal Kang Sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Mak kok katon gayeng gumarenggeng wiwit sore katon rame. Ngene ya, Nok, piye? Iki ujub kabule acarane. Ya kuwi salah satu, penggemar setia utawa pengikut setia, sutresna budaya pecinta wayang kulit, ya kuwi sing selalu setia mengikuti awake dhewe nanging lumantar via streaming. Ya kuwi panjenengane Mbak Yu Zainah Zahra Abdullah. Ngono. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Beliaunya kuwi pejuang devisa sing asline kuwi warga negara Kesatuan Republik Indonesia ning saiki ya kuwi mapan ana ing Hong Kong. Ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Kuwi penggemar setia awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Ya kuwi Mbak Zahra Zainah Zahra Abdullah menyisihkan sedikit rezekine, ya kuwi kanggo dana rasa. Ngono ya, Mak. Dana kuwi weweh, rasa wis ngarani, caos hiburan kanggo para warga masyarakat. Ngono. Dadi iki bukan yang satu kalinya utawa yang perdana awake dhewe ditanggap karo para penggemar. Wis marambah makaping-kaping awake dhewe ya kuwi tinimbalan utawa dikon mayang gelar-gelir gantung gong karo para-para penggemar awake dhewe, penggemar Sanggar Seni Astabrata. Ngono. Ning iki mligi sing kepareng anakake Mbak Zainah Zahra Abdullah. Ngono ya, Mak. Ya. Bekerja sama dengan pemerintah desa dan kecamatan Brebek. Ngono. Lah awale biyen nalikane Mbak Zainah Zahra Abdullah kuwi ndhawuhi awake dhewe lewat admin Sanggar Seni Astabrata. Awake dhewe bingung mergo awit rencana pertama kuwi arep dipapanake ana ing sanggare awake dhewe Jalan Mastrip kono, ning jero sanggar. Ning jero sanggar. Terus berubah meneh. Ya kuwi adicara wayangane ning jaba sanggar ben para bakul iso dodolan ora sungkan nek arep mirsani kuwi dadak mlebu sanggar. Ning berubah meneh mergo ya nyuwun sewu, dalanan ngarep gubuke awake dhewe iki cilik no. Ya, dadi kurang jembar, kurang bawira. Ngono. Satemah awake dhewe menghubungi para pemerintah kecamatan ning Brebek, bekerja sama, iya, supaya dianakake ana ing stadion Brebek kaya kang kagelar bengi iki. Ngono ya, Mak. Yen panggone jembar, panggone amba bawira, kuwi penonton arep mirsani saka ngendi-ngendi ya kepenak. Para bakul-bakul arepe ikut mengais rejeki ning pagelaran wayang ya kepenak. Ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Dadi iki mligi acarane Mbak Zainah Zahra Abdullah. Ingkang sarta mau sore wis kawitan diwiwiti ya kuwi santunan. Ngono. Menyisihkan sedikit rezekine untuk ya kuwi para sedulur-sedulur, para pepunden-pepunden yang membutuhkan. Ngono ya, Mak. Ya. Mbak Zainah Zahra Abdullah kuwi pribadi ora tergabung dalam komunitas apa-apa, no. Ngono, Mak. Senadyan awake dhewe kuwi sing dukung Astabrata, sing dukung kuwi maneka warna genderane. Ya. Komunitase maneka warna sing dadi jeneng lambang kang sarta simbole. Ning yen Mbak Zainah Zahra Abdullah kuwi tidak tergabung dalam komunitas apapun. Iki dadi adicarane pribadi. Oh ya, Mak, ya ngestokake dawuh. Wis ta apa wae komunitasmu,
kuwi mesti dadine becik, kuwi mesti dadine apik, yen tujuane bener ya kuwi ngrembakakake seni lan budaya. Heeh. Ndukung seniman siji lan sijine oleh, ning sing ora entuk maido seniman siji lan sijine. Oh ngono ya, Mak. Mergo adanya komunitas ABC dan D, heeh. Kuwi tujuane selain ngrembakakake seni dan budaya, tidak ada lain ya kuwi golek sedulur nyambung tali silaturahmi. Wo ngono ya, Mak. Dadi sing durung kenal maune malih dadi kenal. Heeh. Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, ngraketake tali paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Amin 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 ya rabbal alamin. Mula bengi iki awake dhewe wis sak trepe wis sak pantese kalamun ngaturake panuwun. Ngaturke panuwun ya, Nok. Terima kasih yang sangat banyak. Heeh, kunjuk sapa wae, Mak. Ya kuwi ingkang angka 1. Heeh. Ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak kanggo Mbak Yuku, Mbak Zainah Zahra Abdullah kang wis menyisihkan ya kuwi kang gelar adicara wayangan bengi iki dana rasa weweh hiburan karo para warga masyarakat. Iki akeh sektor sing diuntungkan ora mung pelaku senine nanging banyak sektor sing diuntungkan atas pagelaran wayang kulit. Heeh. Fa insyaallah ganjarane banyu mili kanggo Mbak Zainah Zahra Abdullah pancen bener. Heeh. Uga ora lali. Heeh. Gandeng iki uga adicarane bekerja sama karo Kecamatan Brebek uga awake dhewe ora lali ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan. Heeh. Terima kasih yang sangat banyak. Heeh. Ingkang angka setunggal. Heeh. Kanggo nuwun inggih menika Bapak Camat Brebek ingkang wau sonten sampun paring dawuh sabda tama. Heeh. Bapak Tony Susanto SSTP MSI. Heeh. Ingkang sampun membantu bot repot pagelaran wayang kulit. Heeh. Menehi ajang kanggo Sanggar Seni Astabrata, menehi panggonan lan ikut andil membantu kanggo suksese lan lumadining pagelaran wayang kulit bengi iki. Ya. Uga ora lali panitia-panitia. Ya, panitiane sapa wae, Mak? Piye? Panitiane wayangan bengi iki, terus sing bagian ngurus-ngurus sten, sing bakul-bakul kae. Kuwi iki yo panitiane yo wong-wong Brebek kene dhewe no. Ya, isih dulur-dulure awake dhewe kabeh. Ngono ya, Mak. Itu panitiane dibantu karo panjenengane Bapak Suwiyono no. Oh iya, Bapak Wiyono, Bapak Wiyono. Piyayine sepuh. Wah nek semangat iki sing masang terop semene iki sapa nek ra Pak Wiyono? Oh iya, Pak Wiyono kuwi heeh. Nadyan wis sepuh umure 65 ning semangate luar biasa. Sepuh tuweka ning ndelok wong wedok sik padang. Sik padang nok Wiyono kuwi ya. 65 iki ndelok wong wedok sing awas ya si Wiyono kuwi ya. Iya wis tok akeh dawuh. Ya, iya Mak ya. Kang sarta semua panitia yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu ingkang sampun ikut andil lumadi ning adicara wonten ing dalu sakmangke. Heeh. Uga ora lali ngaturke panuwun kanggo ya kuwi panjenengane Bapak Supiyanto. Bapak Supiyanto, heeh, sing mau sore uga wis paring sabda tama medhar dawuh Pak Piyanto. Heeh. Kuwi beliaunya sebagai pembina no. Oh ngono. Pembina umpama secara struktural pembina Sanggar Seni Astabrata. Heeh. Uga sing nandha tangani Napa Astani. Oh ngono ya, Mak. Ana ing biyen peresmian Sanggar Seni Astabrata. Astabrata kuwi diresmikan tahun 2016. Oh ngono, Mak. Ya. Jadi yang meresmikan juga beliaunya Bapak Supiyanto. Nalikane Bapak Supiyanto masih menjabat menjadi kepala dinas pariwisata. Iya, saiki wis dadi Bapak Dewan. Bapak Dewan biyen ya aku melu ngewangi nyuksesne ndadekke no. Iya, iya ngestokke dawuh. Pepundhene awake dhewe Pak Piyanto. Pak Piyanto go kepareng rawuh, heeh, mau sore wis medhar sabda. Dadi mbiyen 2016 Astabrata Pak Piyanto uga ikut meresmikan wayangan mbiyen ana ing ya Sanggar Astabrata Mbah Sukron. Dadi sing jenenge Astabrata ki ya panjenengane Bapak Sukron Suwanda saka Blitar. Wo ngono ya, Mak. Ya, iya ngestokke dawuh.
Kembali ke benang merah, kembali ke benang merah. Sing baku ndonga, dongane Mbah Nyumilino. Ngono ya, Mak. Wabil khusus doa teruntuk Mbak Yuku, Mbak Zainah Zahra Abdullah. Mugi-mugi sak sampunipun dana rasa ya sedekah nuwun inggih menyisihkan sebagian rezekinya untuk yang membutuhkan Kang Sarto menehi gelar seni lan budaya hiburan kanggo para warga masyarakat Kecamatan Brebek lan sumrambahi para warga masyarakat wonten ing Kukuban Kadipaten Nganjuk. Mugi-mugi wonten ing tembe wingkingipun Mbak Zahra Sembodo ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki kang kaesti, pinaringan rejeki ingkang melimpah, kathah turah tur kebak marang barokah. Amin. Sumrambahe dongane awake dhewe gandeng iki ya bekerja sama karo Kecamatan Brebek, mula ora ana salahe donga kanggo seluruh warga masyarakat Kecamatan Brebek. Muga-muga warga Brebek kabeh sing hadir bengi iki, muga-muga tansah pinaringan sehat walafiat, pinaringan ayem lan tentrem, keluargane pinaringan ayem tentrem, pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah. Amin. Sing kagungan sakit utawa gerah enggal pinaringan waras. Amin amin Allahumma. Amin. Ingkang pinaringan ya kuwi masalah inggal pinaringan udar sing dadi masalahe. Amin amin ya rabbal alamin. Sumrambahe kabeh pecinta wayang, para YouTuber kabeh. Muga-muga ayem, slamet donya, bejo donya, bejo akhirat. Amin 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 Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Eman. Yo. Iman
Panjenengane Mbak Zahra kuwi asli saka Cilacap no. Ngono ya, Mak. Sing saiki bermukim ralat ana ing Taiwan. Ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Lah bengi iki beliaunya ngersake lakon ya kuwi awake dhewe selama dadi dalang ya lagi pisan jiki ya nyuwun lakon apa Banjaran Sengkuni no. Ngono ya iki engko nek wektune nutut 5 lakon dadekne sewengi. Ngono wiwit mau wis diawiti laire Sengkuni Gandamana Luweng Bale Si Golo-golo Pandhawa Dadu karo Baratayuda. Wah ya lakon 5 dadekne sewengi. Awas nganti lakone mbok kruwesi awas ora. Engko tak genepi no. Ya kudu digenepi. Kudu digenepi aja nganti dikruwesi ora. Kudu digenepi. Wis pokoke sak rampung-rampunge jam pira pokoke kudu tutuk lakone. Ngono ya, Mak. Sak rampung-rampunge jam pira kudu tetep tutuk. Kudu tetep tutuk. Eling-eling bar iki ya lete suwe no. Oh ya. Lete suwe. Ya. Ya iki sik sadurunge ngaturne para bintang tamu, sik maca layang sik. Sik. Assalamualaikum sugeng dalu. Mas Akbar, menika saking Pak Yatemin lan Mas Purwo Nugroho. Saking Bethek Sumberwindu minta gending tinggal katresnan caping Gunung Jengleng. Wah ya, iki uga salam-salam dari para YouTuber. Wah ya, yang hadir malam hari ini. Sebutke ben lega sing dadi atine. Ki siji WMC, loro Nganjuk Musik, 3 Kelvin Channel, 4 PY Toki, 5 My Name is Awan, 6 Progress, 7 Lumintu Channel, 8 Ekos Nganjuk, 9 Win Channel Hiburan, 10 Sakawungu, 11 Nazil Kusna, 12 Jelas Goyang, 13 Demang Channel TV, 14 Masrin Channel, 15 Ulat Bumi, 16 Gong Jawa, 17 Malik Ngawi Official, 18 Gustok Channel. Request Mbak Elisa Dalang. Ya. Di anu ana di sembadan iki anu ana tindihe kok. Oh ya Mak. Mbak Elisa engko dipinangkane. Kok kanca-kanca YouTuber sing ikut meliput malam hari ini. Wah ya. Diwalik slindro dhisik. Ya, iki kanggo salam pambuka utawa mukadimah, ngaturke tembang sing bernapaskan agama. Apa? Pepiling karya besar Swargi Ki Haji Anom Surata. Wah ya. Dibawani luwih dhisik dandang gula, mengko tibake pepiling Mas Gareng munggah. Wong ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Monggo dipun bawani langkung rumiyin, Mas Heru. Bawanipun pepiling. Ya, monggo Mas. Wasita saking prawinases ngeling ana wong urip ana donya bebasan mung mampir ngombe Tembang pepiling nggih kula kintunaken dumateng sedaya pamirsa ingkang memonitor lumantar channel YouTube baik Asta Brata Media maupun channel YouTube lainnya. Ngono ya, Mak. Muga-muga iso karenaning penggalih lan dadya jampi sayah tombo kesel. Lanjut Mas Her. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi
Ya. Iku cagak agama pakar tikang luhur ngedohke tumindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin bejo donya tibake pepeling karya besar swargi Ki Haji Anom Surata kanggo ngurmati Mas Garing minggah ana ing pepanggungan. Ngono ya, Mak. Heeh. Monggo dadekke, Cok. Heeh. Oh. Sekali lagi. Yo.
Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Da Akbar Yong Cangik Mbak Yulimbuk. Alhamdulillah dipertemukan kembali antara kula kalian panjenengan Kanggo nggih, Mas. mboten pinanggih tak petang-petang wis menek patang dina ra ketemu. Nah, ya alhamdulillah lantaran Mbak Zainah Zahra Leres. kula kalian panjenengan saged bertemu malih menghibur para warga masyarakat Kecamatan Brebeg dan seluruh masyarakat pecinta wayang Kadipaten Nganjuk, Mas. Injih luar biasa ing atase Heeh. piyai sing sembodo ning ora eman karo bandane kanggo nglakoni sedekah perintahing Gusti. Nggih. Ujube beniki sedekah budaya, sedekah rasa kagem sedaya warga ing Laladan Brebeg lan sak kanan kiringipun. Nggih. Ana tetembungan kuno sing dawuh asodaqatu daf'ulil balak. Artinya? Sapa sing gelem sedekah bakal diadohke saka balak lan bebenduning jagat. Muga-muga Mbak Zainah Zahra anggone nyambut karya mapan senadyan ing mancanegara tansah pinayungan dening Gusti Kang Maha Kuwasa satemah kalis ing rubeda antuka bagya mulya. Amin. Amin amin Allahumma amin. Amin. Alhamdulillah. Luar biasa. Penonton malam hari ini luar biasa Mas Gareng. Tumplek-blek Mas Akbar. Wonten ing Stadion Brebeg. Leres, Nggih leres, ta? leres, leres. Ternyatanipun senadyan menika sasine wis mlebu rendeng yae ning pinaringan terang tingkas bengi iki padhang. Oh, yo ora sombong ora umuk. Heeh. Eneng aku kok, Mas. Dadi bengi iki ora udan kuwi merga saka ana garenge. Arep elek tanpa rupa. Aku iki trae wong sing kebak tirakat. Aku iki kulino pager-pager kok, Mas. Pager-pager maksudnya mageri omah nganggo donga ngono kuwi, Mas. Iya, anggere nek wong digawe enek kajatan, enek acara ini sing mageri aku. Kaya bengi iki ya. Heeh, nek bengi iki gak wateh aku, Mas. Nek sing ndek wingi, Mas. Heeh. Wah, ndek iki ndelah Pak Deku ndek gawe. Pak Demu duwe gawe. Aku sambatile, pagerono piye carane ben gak udan tur ben aman. Nah, ngono. Heeh. Alhamdulillah tak pageri rapet, Mas, saking rapete tamu gak iso omah. Aman ra ning apa-apa. Sik to piye to? Kon mageri? Ben ora ning apa-apa. Heeh. Tak pageri saking rapete ora nek wong iso omah. Lho, lah kok iso nganti ora iso mlebu omah iki lho? Ben ora ning apa-apa, Mas. Lho. Lah jenenge wong duwe gawe iki yo mesti enek wong mara to, Mas. Lho ning kan dadi ra ning apa-apa. Ora ning apa-apa ya malah ora ditekani wong kuwi. Mesti pager-pager ki piye? Mesti pager-pager iki contone kaya bengi iki ora udan tingkas ngono lho. Bengi iki piye carane ben adoh saka bebendu. Nah, ngono kuwi. Heeh, ngerti apa ora? Heeh. Yo eneng dongane jane. Oh, ana dongane ya? Nek tak beberno nang kene kok wong kene do ngerti kabeh kok aku ora payu. Loh, ora. Ilmu kuwi nek ditularne ora ana rugine, ora ana salahe, Mas. Ngono lho. Iso apa ora? Dongane piye? Jare sampean bengi iki anu apa kuwi pinaringan terang sampeyan. Heeh. Lha jar piye dongane? Yo nek wong Islam yo nganggo bismillah. Oh, bismillah. Yo bismillahirrahmanirrahim niat insun njaluk kersaning Gusti paring ana terang aja udan. Sing ngitan bali ngitan, sing kulon bali ngulon, sing alor bali ngalor, sing kidul bali ngidul nek sing dhuwur kersaning Gusti Allah. Wow. Sik piye dongane baleni? Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minta kersaning Gusti paring ana seger kewarasan kali surbida ing sambikala aja udan. Nek sing ngitan bali ngitan, sing kulon bali ngulon, sing lor bali ngalor, sing kidul bali ngidul, dene sing kon dhuwur kersaning Gusti Allah. Lah kok ora balik mendhuwur? Angel, Mas. Angel. Nek kok etan kok kidul penak. Penak kok etan anggere digolak ngetan ngetan meneh. Nek kon dhuwur? Angel. Lho, selama iki udane kon dhuwur iki. Lah mula kuwi sing angel iki yo nek nolak udan kuwi kok. Walah telek. Tak kira nek iso tenan ngono apa piye kok iso. Ya ora wong kabeh iki gumantung kersaning Gusti. Ning menungso wenang ambudidaya. Menungso mung wenang ambudidaya, ana tetembungan kae. Heeh. Menungso mung bisa mbudidaya ning garising pesti ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Heeh. Ngono ning alhamdulillah mbok menawa bengi iki Heeh. warga masyarakat Brebeg kinasian dening Gusti nyatane ya kinayoman kawilujengan ora ana rubeda apa-apa ya ora ana udan ora ana angin. Amin. Alhamdulillah. Bakule ya akeh. Wah, bakule pol Mas mubeng iku bakul. Sampeyan mlebu ana lokasi kangelan ora Mas mau?
Luar biasa hangele ora umum tujune kok dibantu Pak Linmas saged nerobos-nerobos terus teko lokasi mriki. Alhamdulillah. Iki upama ora dibantu Pak Linmas ora iso mlebu Mas saking kebake parkir. Ngono ya, Mas. Mula aku ya matur nuwun karo bapak-bapak parkir senajan abot gaweane, jaga montor. Mula sing kagungan motor ora usah kuwatir, wis dijaga pake parkir, sing ana tengah wis dideleh pinggir, pampiye slamet ben ora duwe rasa kuwatir. Amin. Heeh. Ngosek nek sampean mau dibantu karo Pak Linmas. Sampean budal tekan omah nak urung macak gareng to, Mas? Dereng. Lah kok iso Pak Linmas apal nek kowe iki gareng iki piye, Mas? Tak doi fotoku. Wo. Kulo gareng Mas, mosok tak doi foto. Oh ya wis masuk ngono. Wo ngono ya. Heeh. Dadi urung macak. Urung maca, oh Mas Linmas kaget tok. Piye? Mosok kowe gareng Mas? Nggih. Baguse ngungkuli dalange ngono iki. Pak Linmas wae sing ngendika. Ora mungkin ra percaya aku. Oh, lah bocah iki ra ngandelan ndi to piyayine mau sing ndi to bocah iki. Kok iso muni ganteng garenge timbang dalange iki lho. Lho estu Mas. Nek pancen kowe ganteng kudune kowe ora mbok labur putih ngono kuwi. Kudune wani tampil apa adanya. Oh, alah bocah iki ora genah. Kok iso ora genah lho? Nuwun sewu Mas, Ha-ha. seorang lelaki itu bisa menjaga harkat martabat keluarga, utamane bisa njogo katentremane bojo. Heeh. Aku gandeng wis omah-omah, nek raiku tak gawe lugas, piyai semene do nyawang aku kok kesesem, ngantek tresno seneng karo aku, piye perasaane bojoku? Lho ngono. Dapur duduk gula ngono kaya. Oh, aja ngeceh kowe. Ibarate ula kae sing mandi wisane. Heeh. Nek singa sing mandi siyunge, nek wong lanang kan kebagusane, Mas. Oh, Mula dadi tak- upama lugasan ora putih ngono, warga kene ngantek kesengsem, piye nasibe bojomu? Iya. Ora sakit hati seorang wanita. Iya, Lho, ngono kuwi wong lanang sing bakoh iki ngono kuwi. Aja peh bagus adol baguse sapa-sapa di WA. Sapa-sapa senengi. Ana sing wong ngawi, ana sing wong alah ngono gak apik. Siji wae nggo selawase. Sapa kuwi? Kancaku, Oh, kancaku. kancamu. Bocah gak ning kene. Ora. Bocah gak ning kene. Aja ditiru Mas ya. Ora apik. Aku ki niru sing tak contoh ora ana liya kejaba mung Mas Gareng saka Purwodadi. Lah bener kuwi. Mas Gareng kuwi wit biyen jaman sampean karo bojo sampean kuliah kuwi wis kuwi siji dienggo selawase. Satu untuk selamanya. Kuwi ya tak jaga kok Mas. Tenan ora. Aku nek wis entuk cah wedok insyaallah besok mau wis milih ngono ya ora bakal noleh ngiwonengen. Setia siji dienggo selawase. Musik to ning sok mben. Iya. Saiki jek mbok jajal-jajal sik. Yo aja ngono kuwi to Mas esuk. Ngene lho Mas, wong milih wanita kuwi aja mbok padake kaya wong tuku sepatu. Loh, nek wong wedok dipadakne sepatu iki piye ya Mas? mula kuwi nek wong tuku sepatu kae dijajal sik ketok sedengan dituku. Nek kegeden utawa kecilikan ditinggal. Nek wong lanang kan ora entuk ngono, mosok wong wedok padake jajal ketok ora pas kok tinggal. Loh, dijajal kuwi maksudnya ngene lho Mas, dijajal didalami karaktere. Mergo rabi kuwi sepisan kanggo selawase, kudu ngerti karakter dan kepribadiannya seperti apa. Oh dijajal, oh karakter bocah iki ngene. Oh nek bocah iki ngene iki kenek nggo omah-omah selawase. Nek oh karakter ngene iki oh ora kenek dienggo omah-omah selawase. Sing maksud dijajal iki dijajal karaktere, pemikirane, sudut pandange. Ngono lho. Lah nek sobo hotel. Nggih, ora ngawur hotel apa iso. Oke rumah sakit to kae. Rumah sakit. Oh tilik wong loro to? Niliki wong loro. Mas aku. Tak kira ning rumah sakit gur parkir tok terus ngalih ngono. Mas aku di live streaming barang kok iso blawanan sampeyan ya. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengi iki muga-muga kebak barokah. Barokah. Lantaran panjenenganipun Mbak Zainah Zahra. Iya. Abdullah. Aku lan panjenengan uga warga Mbrebeg saged pinanggih muga-muga pepanggihan dalu menika beto berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Tak dongake sing sedaya rawuh pinaringan bagas waras. Heeh. Panjang umur. Amin. Rezekine sempulur. Amin. Okeh sedulur. Amin. Kebak rasa syukur. Amin. Amin Allahumma. Amin. Ojo do seneng takabur. Wah dongane kok ya apik men ya Mas. Aku kok Iya. sastrane kentel kok, Dik. Iya, luar biasa. Aku ra medok Mas, nek sastramu apik, bahasamu dan sastramu apik. Panjenengan iki iso dadi gareng saiki, ya toh? Kondang ngendi-ngendi Mas Gareng Purwodadi, Mas Gareng Jajak iso pentas ning ndi melu-melu dalang senior, melu dalang senior ABC. Mergo sampeyan ki mbiyen ki bekale wis cukup. Nuwun inggih menika panjenengan nak kuliahe mbiyen jurusan pedalangan. Aku saiki gak nggo bekal kok, Mas. Lho, maksudnya mbiyen ki pondasine, S1-ne. Oh iya pondasine watu, pasir, semen komplit kae, Mas. Iya, maksudnya ngene Mas, apa ngene enek wong takok apa ora? Takok pripun? Mamane,
Wah, kuliah ngoyo-ngoyo petang tahun jurusan pedalangan kok gur saiki gur dadi gareng. Lah iki Mas ngilingke aku. Piye? Estu Mas, estu iki jujur iki. Pengalaman tenan iki ya. Pengalaman cerita tidak bohong. Kisah nyata. Kisah nyata. Piye Mas? Nun sewu rampung sekolah SMA, aku mbacut kuliah ning isi Surakarta. Jurusane pedalangan. Pedalangan. Wah iya. Rampung kuliah aku mantuk gandeng dalang arang-arang. Dalang arang-arang. Aku gareng. Lah kok tanggaku Mas. Tanggamu piye? Semontong ini. Piye? Tiwas kuliah sarjana entek-entekan ning gareng ngarah kena dipangan kayane. Atiku lara Mas. Lara, atine wong macak gareng wis diniati tenan kok disepelekne kok. Disepeleki. Kadur ngoyo-ngoyo sarjana, bareng lulus entek-entek gur gareng koyo kena dipangan lara atiku. Lara ya atimu ya. Aku krungu tak parani ngomahe. Parane omahe. Kowe kene ngomong sing koyo ngono ning titeni 5 tahun kepungkur bakal tak buktekke aku. 5 tahun ke depan bakal mbok buktekke. Alhamdulillah 2021 diuneni ngono, iki 2020 tak parani omahe. Heeh. Kowe mbiyen muni piye? Heeh. Tuas S1 dadi gareng tangeh kena dipangan. Saiki omong kamu piye? Bener aku ngono. Tak kira nek sugih ngono. Urung kok. Urung sugih to? Urung. Lah berarti bener omongane tanggomu. Bener. Lah ngono kok metenteng iki lho. Lah yo piye wong yo bener. Mangsaku kadung lara ati, kadung kecewa, kadung Lah wong nesu yo ngono to, Mas. Oh iya. Nek kan yo liya wektu bakal tak buktikan. Iya. Pekerjaan apapun sing penting niate apik, fa insyaallah dadi rezeki. Betul, amin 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 amin. Mboten namung panjenengan, kados niki Mbak Elisa. Menika S1-ne juga pedalangan. Mula kanca-kanca YouTuber nyuwun Mbak Elisa ini nanti mendalang ora ketang sedelo, ora ketang sak kemerangan. Oh, mbiyen isi endi Mas iki? Lho isi Yogyakarta. Kok gak gelem Purwodadi to? Lho, Purwodadi kutamu kono? Iya. Ngopo enek isi? Isi iki Jogja, Solo, Bali. Buka anyar, Mas. Endi? Purwodadi. Cabang Isi Purwodadi. kuwi jurusane apa ya padha karo isi liyane? Beda. Oh. Nggonku gur tata boga karo tata busana. Dadi ane gur jajan karo tuku shopping. Rumangsaku kok. Mbak Elisa kan minggah, Oh, dia ngeten. minggah. Nggih, sendika jauh. Ayo ngancani Mas Gareng. Sepati ca, mecah sepining swasana. Monggo Mbak Elisa. Heeh, mriki Mbak. Yuk.